Mergawe maneh. Assalamualaikum. Iki mergawene nanggone tempat berbeda maneh, Bes. Mergo olah apa? Mergo panggonku sing biasa tak ge mergawe iku mau durung dadi masih dalam proses renovasi. Lah sementara iki aku mergawe nang omahe palekku, Bes. Palekku kan gak ndek omah, wonge mergawe nangone Surabaya, omahe kosong. Daripada ewon ngelak enggon, ya mending omahe dibuka karo ben padang karo dinggoni mergawe. Sesuk lek wis mari renovasine ya pindah nanggone biasane. Sementara nyewa nang kene sik. Lah iki aku mergawe apa? Mergawe bungkusi mie sepat. Terkadang ana sing komen, iku kok kaya makaroni mentah ya, Mbak. Iki bukan makaroni mentah ya, Bes. Iki arane mie sepat. Mie sepat karo makaroni iku berbeda. Cuma bentuke emang sama. Cuma lek makaroni kan gede-gede. Lah sedangkan sepat iku sakmene iki. Mie sepat iku padha karo sing digawe sebelah iku lho sing arane makaroni. Coba lek ndek ngene iki ku arane mie sepat. Masih melanjut mergawe, iki wis karek ngepaki, Bes. Iki mang diteri rongsak, wis tak wadahi kuwabeh, bar ngono karek ngepaki. Lah iki mau sak pake isine 20. Biasae lek sing gedenan iku isine 10, lek koyo ngene iki isine 20. Sawangane ngepakine enak, Bes, tapi sing asli rada angel. Soale opo? Soale kan kecil-kecil, kadang ku mlendre-mlendre. Beda karo sing biasa gede iku mau, lek gede enak, wis gak ono mlendre-mlendrean. Nek koyo ngene iki, terkadang mlendre rono, mlendre rene. Dadi kudu kita iku menyamakan, kudu merapikan dulu alon-alon, gak iso digawe kusro. Dadi wong nek ngepaki mie sepat cilikan iku mau padha karo ngetes kesabaran, seberapa sabare sampeyan. Kaya aku mbiyen menunggu seberapa sabarku menunggu surat MK dari Bos Meta. Lek wis isi 20, ojo lali di staples sing kenceng ensen rapi dan sudah selesai waktunya istirahat.